Assalamualaikum bosku. Selamat pagi. Salam sehat, sukses, dulur-dulur. Aktivitas konco. Panen. Iki ning pegunungan Jepang kene iki. Halo. Kene Jepang. Halo ngengek. Nah, Iki panen pari Hiroshima Nagasaki wong. iki ning Jepang lho iki ke. Kaya ngene iki cara panene. Lon, lho. Pegunungan Japanese. Japanese tip. Japanesek iki. Nah. Jatah ya ses. Ses wo. Kok pakane apa Mbak Kaji kuwi? Pakane apa? Pakak nimpor. Iki apa nih sing kok purih kuwi damene apa anune? Woe. Ya aku damen. Arep kok nene sartiem. Sartiem. Iya. Reh. Zara. Sartiem. Pakane sartiem, pokoknya golek pakan sartiem ki abot. Abot. Sartiem. Arep tukone apa kek? Iya, kayak areng Rayen L300 pisan. Tukang ngarit kok angkatane L300 e piye wedonan. Beh. Sos. Wong. Ki sangkane lho. Wong tani panen ane setahun pisan dilebar sedina L300. entek pisan kok L300 re. Jan. Ora nu terus dia teko kono ya madang lho bukan aku. Sampai aku kurang tak ngutangnya. Niki lho bol. Ya kowe engko lek cetuk wek saro klingah-klingih ngono lho ngejipne mek damen to tre aku ya oleh ku anu. Aku welu. Wer. Ini kita. Iki anu. Damen iki nggo pakan sapi. Ngono. Apa? Iya ya, Pak. Lah gozo. Jepang. Bertani di Jepang. Oh, ini lho. Apa iki satenane? Oh, penggeblukan, Ca. Aktivitas ini. Ora nek anu iki sak wae saithik ora enek mesin ning kene iki. Geblok ya manual. Pokoke Aku gitem ae. Rezeki ki ya kumang to. Wis lalai. Ning ora ngerti ya iki. ujug-ujug ya nemu ya. Ora ngerti ya. Coba ora ngerti atus. Apa iki no paling. No. Oh, sing ngecake. Kabeh adik sing golek sing enteng. Iki sing enteng kuwi. Oh, wis men kuwi sing rada enom. Iya. Pun pisan. Ya wayahe tre barane wek dik aku iki to sing anu. Ora moh kok ya. Arno paling. Kan ora tek anu carane. Arno ya welu terus to. Laku-lakune sik kengkeng lek dhewe ke. Arno wis disu kok. Oh, sing lakune kenceng eno lho gosran. Karo bapak. Bapak Rono. Apa yang Rono? Kaya kuwi sing jamin ngangah arep. Orang ngengek ngono ya. Keplokong antek kaya mah. Orang ngengek. Lho. Oh, ya. Dedelan piye pacak lekas aku yen wedi karo ning semen lah kaya modar. Agung Oke, bosku. plocot nganti. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku